ngono ya. Walaupun iki lakone jek loro, Kokrasana rabi kalawan Kokrasana dadi ratu. Ya, ya. Coba dipamerke garape kanca-kanca gamelan Bali no. Oh, ngono ya. Gamelan Bali ya. Isih rong setel sing urung tumandang gawe ana Buduwi Kurniawati karo genduk Wiwi Irnawati. Ya, lagune Banyuwangenan. Ya, ya. Banyuwangenan, Apa? Lagune lawas ning diaransemen karo kanca-kanca Dwi Jalaras Indonesia. Nganggo gamelan Bali iki tinggalane warisane almarhum Ki Ento Susmono ya kakangku ya dulurku ya guruku no. Oh ya. Lara Sesigar ya anu judule. Men tembangke karo Budewi kelawan Mbak Wiwi Irnawati. Monggo katuran jumeneng. Ya. Kendangnya diganti cara Banyuwangenan. Wah, ya, ya. Indonesia itu kaya dengan budaya no. Ya, mau Tulungagunan, Sragenan, iki Banyuwangenan. Wah, ngono ya. Coba kaya ngapa? Nah. Mangga Cak, pun siap napa dereng sing ngendang Banyuwangen sikile ditendang. Nah. Ya. Sing nulis aransemen sing ngasta kendang dosen isi Surakarta Masri Eko Widodo SSN MSN ya sing kendang ya bebar dadi komposer ndengi pentas gamelan Nusantara ana ing Bata. Lho pembukaane kok tekku aku. Kok sing nulis ya sing kendang kuwi kok tekmu ya. Ya coba kaya apa lagune Lara Sesigar cara Banyuwangenan gamelan Pulau Dewata. Yuk dados. Waktu kembiang kabar mekar yarangi aku kambe sambian cinta suci bangseng sapa wong sing kantru lara siji rasane sewu langane rek kripiki kambiang mau mati sapa wangi sing kantru lara siji rasane